Biagung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu anton syafaatipun dunya lan akhirat benjang amin Allahumma onon dunya ben digoleki nadane iki sepira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Gusti Kanjeng Nabi lairipun wonten ing Mekah dinane Isnin 12 Maulud taun gajah ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyidah Abdullah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmihi salatan Sejegipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmihi salatan nomor papat wong kang fakir ahli dunya iku mau syarat jejege negara mugi negeri kita tebih ing rubeda ayam tentrem adoh saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmihi salatan daimatan bidawami mulki
Mula ayo kudu sregep ibadahe supaya slamet dunya tekan akhirate. Sarate jejegipun negara patang perkara. Nomor siji nganggo ilmune ulama. Nomor loro adile pamangku kuwasa. Nomor telu wong kang sugih kersa lumo. Nomor papat wong kang fakir ahli ndonga. Iku mau syarat jejege mugi negeri kita tebih ing beda ayam tentrem atau saking sambi. Allahumma. Kanjeng Nabi niku pemimpin agama ya pemimpin negara. Barokah pemimpin dari kalangan Islam sing mesti ndamel kebijakan yang menguntungkan Islam. Saora-orane sholat kali Pak Lurah, akhirnya karena Pak Lurah remen sholat, remen pengajian, acara ngaji digawe kepenak, acara ngaji didukung sisan, acara sholat monggo benjang, acara Idul Adha, Idul Fitri disokong oleh Pak Lurah teng pundi ayo didukung. Kenapa? Barokah pemimpinnya dari kalangan Islam yang menguntungkan kebijakan Islam. Sholat ora diteror, beda nang kanak-kanak ning kono-kono. Beda ning kono-kono, nggih, beda nang kanak-kanak sholat ora bisa. Arep sholat ditodong pistol, enggal lagi sholat kon didupak ditendang diapa sing ora gara-gara napa? Gara-gara pemimpinnya sing kados niko. Nggih, Palestina dikemur Israel, ibune ampun salah paham. Negara Israel beda dengan Bani Israel. Misalnya ibune manggih ayat teng Quran, ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ibune langsung batin, lah. Berarti Israel dibela teng Allah bahkan diberi nikmat. Beda. Bani Israel itu adalah bani dari turunan Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub dua putra, salah satunya Yahuda. Salah satunya termasuk Nabi Yusuf alaihi salam. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dari jalur Siti Sarah. Nomor 2 Siti Hajar. Lah Siti Hajar melahirkan putra. Jalur Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Penjenengan Nabi Ismail alaihi salam. Lah Nabi Ismail nurunaken ngantos ngandap dumugi Sayyid Abdul Muthalib, nurunaken Abdullah, nurunaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ampun salah paham. Kita dengan ayat ya Bani Israil adkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Ibune batin, oh berarti Israel sing gembur Palestina dibela teng pangeran sanes. Negara Israel dengan Bani Israil itu sangatlah beda. Angger Bani Israil menawi Bani Israil niku terakhir Nabi Yakub alaihi salam. Niku nggih kenal Nabi, niku nggih kenal agama. Niki, tapi menawi negara Israel kan nembe wingi-wingi dadi negara. Nembe wingi-wingi dadi negara, Palestina dihilangkan ben muncul negara Israel. Ora ketang jajah Israel. Mulane kita alhamdulillah teng Indonesia. Kita tetap berusaha ndonga ben sesama Islam wonten Palestina diparingi sabar kuat. Mangke Gusti Allah paring pitulungan. Tapi kita juga alhamdulillah malih wonten Indonesia terutama teng Magelang aman,
nyaman nggih Bu nggih. Salat kari salat tidak ada teror. Ngaji kari ngaji tidak ada teror. Alhamdulillah orang anak perang di antara kita, orang anak geger-gegeran di antara kita, tegese ngaji ayu salat sesama agama bahkan beda agama kita saling menghormati. Alhamdulillah. Sing Buddha-Buddha ngibadah, sing Hindu-Hindu ngibadah, sing Protestan Katolik ngibadah, sing Islam ngibadah, ojo saling ganggu tapi saling menghormati. Niki wonten teng Indonesia tur saestu Bandongan Pak Lurah aman nyaman aman. Aman nggih Bu? Temenan kula dugi saking salamun dugi mriki insyaallah aman kabeh. Saking aman endi-endi masjid kosong. Aman. Niki Bu, barokah napa pemimpin Islam, damel kebijakan mulane ibune ampun kaget. Sami kali wali. Wali niku juga punya keistimewaan asmanipun karomah. Lah nek Nabi asmanipun mukjizat. Nabi Dawud diparingi mukjizat pinter le damel perkara baju perang, perkara besi, pandai besi. Nabi Dawud. Nabi Nuh tentang arsitek ngantos damel kapal. Nabi Yusuf sedaya, Nabi Yusuf niku tangguran dingendikani Menteri Keuangan. Kenapa? Bendahara Keuangan, bendahara negara, berarti Menteri Keuangan. Niku Nabi Yusuf. Jadi punya kelebihan. Kaya banyu karo lenga, ketinggalan bareng ning boten saged campur. Sakti kali bareng gaib. Bagaimanapun malaikat gaib, pangeran gaib. Ajal gaib, rezeki dari malaikat Mikail rupane gaib, sedaya rupane gaib. Karena kita hidup tidak hanya sebatas logika, tapi juga dikenalkan dengan agama, kenal mukjizat, kenal karomah. Menawi kulun jenengan diparingi kelebihan spesial kados martabak asmanipun Maha keistimewaan. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafahe, Sunan Muria ngemu tradisine, bahkan sampai kepada Sunan Gunung Jati kondang tentang politike. Memang harus ada, kudah wonten. Mulane ibune ampun gumunting Magelang. Ibune kan kadang kala sok moyoki. Kiai kamelu politik, kiai aja melu politik. Ngapunten kalau santri tidak andil dalam ilmu perpolitikan, maka akibatnya adalah politik Indonesia dikuasai karo wong sing ada saka agama. Mulane disimpulkan kiai niku dibagi menjadi sekawan. Pinten Bu? Nah, jadi sekawan. Setunggal kiai sumur, kalih kiai sembur, telu kiai tutur, nomor sekawan kiai catur, dan empat-empatnya ora kena kembar kabeh tur ora kena babar blas. Harus ada semua, harus diisi, harus menduduki sedoyo. Sedoyo nomor setunggal kiai sumur, kalih kiai sembur, tiga kiai tutur, nomor sekawan kiai catur. Ki maksudnya apa iki? Maksudnya apa iki? Nomor satu naminipun asmanipun kiai sumur. Jenenge bae sumur, sing jenenge sumur sumbering banyu, sing jenenge sumur nggo nyusu sak umur tuk sumber banyu. Berarti sinten? Para ulama ahli ilmu ingkang berwenang mengeluarkan fatwa, bedah kitab, rapat basul masail dan sedaya niki asmanipun kiai sumur, rujukan ilmu ting pondok dan sebagainya. Berarti sumber ini. Nomor kali kiai sembur. Kaya dene Mbah Sunan Gresik kondang pertabiban, kondang perdagangan, punya kemampuan lebih. Kaya dene Mbah Subakir ditambani tanah Jawa ben adem ayem tentrem, sing ures-ures ilangi, sing damel geger ilangi. Cara bahasa mriku ya diruqyah. Cara Jawane diruwat. Cara Jawa diruwat, cara bahasa agama diruqyah. Sawise diruqyah karo napa? Syekh Subakir numbal tanah Jawa. Akhirnya sawise rampung perkara gaib selesai, sing adem ayem tentrem, brayan urip nang alam padang, akhirnya Mbah Jumatil Kubro barulah kersa nandur Islam, nandur Quran. Tapi masalah muncul malih. Begitu wis bisa nandur, ternyata gunung yang meledos dar der. Akibatnya orang kober ngaji,
ora sempat ngaos, ora sempat belajar sholat. Kenapa? Ketungkul sibuk nyelametna awake dhewe. Keker sana keker sini gunungnya meledos bola bali meledos jeblug. Niku. Akhirnya Mbah Jumatil Kubro kelingan satu ayat. Nopo? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede nih meger-meger kados nika wedine karo Quran. Akhire gunung gede nih mung sebatas makhluk ana sing gawe rupane pangeran duwe kalam asmanipun napa ayat Quran. Mulane ibu bapak ben dijaga kali Allah teng Bandungan ora ketang satu ayat ati kula jenengan wonten ayate Gusti Allah. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sing ngudhunaken Quran, Allah sing reksa kelawan Quran. Intine masyarakat Bandungan kepengin direksa kali Allah, maka syarat salah satunya adalah atine kudu ana barang jaminan. Napa? Rupane Quran walau bi ayatin ora ketang mung satu ayat. Allahumma Ibu nggih gunung mawon adem gara-gara Quran apa mali kulon jenengan. Bahkan Quran damel syafaat benjang ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah. Nih. Nomor 3 Kiai Sembur, tetombo obat. Sing nomor sekawan Kiai Catur. Catur niku napa Bu? Catur niku identikali strategi, berarti tentang perpolitikan. Harus ada walaupun ora kena kabeh. Kiai sedaya teng politik ya ora. Babar blas nggih mboten. Ngoten, tetap harus ada. Kenapa? Nggih mau kula aturaken barokah wonten ingkang lengketen dewan, barokah lenggah ingkang dados bupati bahkan wakil gubernur Gus Yasin. Setidaknya mengawal gubernur, mengawal kebijakan pemerintah wonten Jawa Tengah dadosaken napa bisa condong teng santri, condong teng pendidikan, condong teng dunia Islam barokah duwe pemimpin yang punya kewenangan tentang kebijakan beragama dan bernegara. Allahumma. Kan kita juga ragu, geger, bingung. Aturan-aturan sang saya angel, ngomong kemala enggal-enggal tanah ora tinggone 2 tahun disita. Mangke juga mangke wonten aturan mangke rondo ora tinggone 2 tahun. Disita negara mangke Bu. Rekening 3 bulan ora tinggone ora diisi ora di apa direksa niku dibekukan sami bujang ora bojo-bojo ora rapi-rapi disita. Mulane ngati-ati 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 niku lho. Kula nggih kudu ngati-ati waspada niki. Ngaten? Mulane niki barokah duwe wakil gubernur, barokah duwe wakil bupati lan sedaya dari kalangan-kalangan her-her ingkang lengkap teng atasan dari kalangan orang yang beragama insyaallah Magelang dipimpin oleh orang yang beragama maka sedaya kebijakan menguntungkan tentang agama. Alhamdulillah. Mulane ora kena ora ya ora kena kabeh harus ada semuanya. Kiai Sumur jelas harus ada. Kiai Sembur nggih kedah wonten. Mangke nek mboten wonten Kiai Sembur engko pada mbelot teng dukun kabeh. Lho nggih Pak. Belot teng dukun kabeh. Mangke supaya niki nyembah kayu watu. Akhirnya iman kita sing tersalahkan. Iman kita yang jadi sasaran. Niku Bu mulane harus ada. Dunia perekonomian nggih leres harus ada semuanya kedah wonten. Niku kan kiai niku jagani ngrekso iman kula jenengan. Saiki nek mung sekedar politik saja, mangke sing pun pada kenang penyakit ora mboten saged tindak teng dokter karena mungkin mahal napa-napa karena mahal, akhirnya sing rada murah. Yang paling napa kinang, suroh, karo napa udut-udut boran niku rokok-rokok niku. Mbah, kula nyuwun bantuan ngopo? Mbah dukun niku. Mbah dukun. Tolong jampikan aku. Ya, apal lagune Mbah dukun. Lalu disembur, bro, ngoten niku. Ora ketang banyu solar. Niki masyaallah harus ada sing jagani iman-iman niku harus ada. Makane ngapunten wonten tiyang Jawi.
Kan tesih rada mistis, tesih rada percaya karo nggih wonten. Tapi ini mboten dijagani kali kiai ingkang ahli agama tapi juga terjun dalam dunia tanah Jawa niku. Maka pertanyaannya adalah, Mbah Yai, dalem donga Jawa niku angsal diagem napa mboten? Ya angsal. Tapi kan Mbah Yai sudah berpikir nopo imane dijaga. Caranya adalah kalimat Jawa silakan dipakai tapi depan belakang kudu dijagani imane. Contohnya donga Jawa. Donga Jawa wong arep lunga ana tembung honggo-honggo trihonggo, ana giling saka kiblat papat, tumpakane lembu putih, cemetine penjalin tinggal, kendaline ula lanang, indang danyang prikayangan, ilu-ilu, banaspati, bajul barat, sasok saksi, wewe gombel, gendruwo, punti, tuyul, nini trowok, kaki trowok. Ojo nyerowok marang anakku marang putuku sing ana tengere ituku putih croh. Ceroti itu nih, tapi kan kalimat belakang nopo ojo nyerantu lakune putuku anakku nang mangkato lungau muga-muga ning dalan kepethuku kembang cempoko sing mekar sapayung agung gedene dadi srana raharja slamet laku jantramu tutupane slamet saking kersane Gusti Allah niki. Dalam rangka nopo wong Jawa lepas Jawane mboten saged. Termasuk Badal Harwatu Congol Gunung Pring, beliau niku mondok ting Mekah 22 tahun tapi kondur teng Jawi, kondur ting Magelang tidak membawa budaya Arab tapi membawa Islam. Mboten membawa budaya Arab tapi membawa Islam. Islam yang ditandur teng tanah Jawa mula Badal damel donga pun cara Jawa. Allahumma kitra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma kitra kitri sugi bebek sugi meri, Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwet, Allahumma ubat bandrongan paringono slamet. Nggih inggih Pak. Mbak Dahlan niku mondok 22 tahun ting Mekah tapi kondur tidak membawa budaya Arab tapi membawa Islam. Islam sing ditandur teng tanah Jawa juga damel niku acara Asyura 10 Muharram slametan yo kendurenan yo tumpengan yo ingkungan yo ndonga sareng ning ana sotakwane rupane peyek delek ireng lode kuluban dan sebagainya endok godhog niku sedaya niku slametan napa kudu mesti ana delek ireng maknane 10 Muharram kita berduka 10 Muharram utawi Asyura artinya 10 Muharram kita berduka. Duka nopo? Putune Kanjeng Nabi Sayyidina Husain tragis sedo secara mengenaskan gara-gara konflik negara ora rampung sampai ana wong teko Tegel gara-gara menghalalkan segala cara mung gara-gara nggahan atawa kursi jabatan nganti teko Tegel karo putune Kanjeng Nabi. Kelingan 10 Muharram peristiwa berduka termasuk ting Magelang 10 Muharram ngilari do mantu sing ngagem mboten nggih wonten napa-napa. Bulan Suro ngilari mantu. Lah kula kan ditangleti lare-lare kuliah. Mas Ulin dalem. Boleh napa mboten nikah di bulan Suro angsal. Kula dengan mantap mengatakan angsal. Kenapa saya mengatakan angsal? Pertanyaanmu loh. Boleh apa tidak? Boleh. Kalau saya mengatakan tidak boleh, maka kulo juga nanggung dosane wong loro sing saling bercinta. Contohnya, sing kudune nikah ning wulane besar, sing kudune nikah wulane berarti Syawal, Legeno, Dzulqa'dah, Syawal, Dzulqa'dah, besar lajeng Suro. Nah, sing kudune nikah ting wulan sing kudune nikah ning wulane Suro, akhirnya kudu mundur ting wulan Mulud. Suro, Safar, Mulud. Nggih, kula matur mengko ning wulan Mulud wae. Sing kudune siap ning wulan Suro kan ada 2 bulan antara Safar kali Maulud Rabiul Awal niki ada 2 bulan kosong. Ya kuwi Suro kali Safar. Berarti ngapunten ketika saya mengatakan ojo mbojo ning wulan Suro, ojo rapi ning wulan Suro. Kapan Mas? Mongko ning wulan Maulud utawa ba'da Maulud misalkan. Berarti ada nek ba'da Maulud berarti lebih kejem. Kenapa? 3 bulan kekosongan. Selama 3 bulan bocah loro niku pada pating kringkel. Bocah loro niku pada pating kringkuk. Loh, kita kan ndak tahu rison jagane wong loro padha saling nggih.
ono apa-apane, ono apa-apane caloro niku sekalipun tektung kecelakaan ku disengaja. Nah, kula ketularan dosane. Ana wong ibadah kok dilarang-larang, ana ibadah kok dilama-lama. Berarti wong nikah lebih cepat lebih baik. Tapi nggih ngapunten, maka kula matur tidak melarang. Cuma saya matur sak lembar godhonge ora, mbok yo sabar sak watara. Kan ngeten penak. Kula nggih mboten nglarang-larang. Nek nglarang-larang kula ketularan dosa. Tapi kan kula mboten nglarang, boleh. Tapi kan kula pungkasi kalimate sak lembar godhonge kara, mbok yo sabar sak watara. Watene mboten sabar bedal-bedal kaya jaran ucul. Silakan, daripada dosa ditanggung bersama, monggo lambai mawon pernikahan. Tapi nek sampeyan sabar sak watara. Mergo le mengko le nglakoni bebojoan selawasing lawas. Ngenteni 3 bulan 2 bulan yo niku maksudnya ngaten. Kenapa? Bulan sura bulan duka. Tapi kan kadang-kala kita diparingi cerita-cerita. Nang apa ora kana bocor nang bulan sura, Nyi Roro Kidul mantu. Ayo niku kalimat. Ndak ada. Nyi bulan sura adalah bulan duka Kanjeng Nabi. Gara-gara konflik negara orang rampung-rampung sampai mengorbankan putu Kanjeng Nabi. Itu tragis secara tragis tentang tempat asmanipun Karbala. Pembantaian itu dikenal dengan peristiwa Karbala. Konflik politik orang rampung-rampung sampai menewaskan putunipun Kanjeng Nabi. Sirah karo badan lepas pisah antara sirah kali badan di kali pedang niku tret sirah ngantos glundung ngoten. Sirah ngantos glundung teng lemah sampai diteriter pirang-pirang negara digowo karo tombak dicucruki kali tombak melas niku tiyang menghalalkan segala cara demi jabatan. Naudzubillahi min ibu nggih niku badal har ngormati bulan suro ayu padha dele ireng maksudnya del kan artinya pedhot pedhot terpotong ireng barang sing ora apik barang sing boten sae. Mulane wulan suro kebak ing jaluk slamet riyadhah priyatin nyuwun karo Gusti Allah ing dalam keselamatan sinambung kali masyarakat Bandongan umumipun desa mengadakan acara Menteri Bumi, Menteri Desa, ziarah kubur sareng nikus artine dalam rangka setunggal nyuwun pengayoman kali Allah ing dalam tahun baru nggih menika wulan suro dan itu diajarkan kali badal harwatu congol malam Asyura atawane Asyura 10 damel selamatan deleireng dan sedoyo ubo rampe nyuwun selamat lajeng wonten donga Allahumma kitra kitri dan sebagainya niku badal harwatu congol. Alhamdulillah wonten Kiai Sumur, wonten Kiai Sembur, wonten Kiai Tutur niku nggih tutur mubalik menyampaikan. Dan kalau matur seapapun seorang mubalik, sewah apapun di atas panggung punya jamaah tidak boleh menandingi fatwane Kiai Sumur. Tume jamaah kata, tume pengikutnya kata, akhirnya damel fatwa enggak boleh. Damel fatwa menandingi fatwa Kiai Sumur. Sing mesti kepripun? Kiai Sumur adalah sumber banyu, mubalik adalah pipa paralon. Kiai Sumur adalah sumbereng tuyo, sumbereng hukum, sumbereng banyu. Maka mubalik adalah paralon pipa. Sing pripun? Sing menghantarkan sedaya dawe-dawe Kiai Sumur diantarkan kepada para jamaah. Karena yang punya kekuatan untuk menyampaikan adalah seorang mubalik ini kok Kiai Tutur, Ibu. Damel adem, damel ayem niki. Nomor 3 Kiai Tutur, nomor sekawan Kiai Catur. Nggih, Kiai Catur dadi sedaya bahkan sedaya wali, bahkan sedaya nabi juga punya keistimewaan masing-masing. Intine pun setunggal mendakwahkan mensyiarkan agama ni Gusti Allah gonjagani iman wonten masyarakat Magelang. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya shalli ala habibikal Mustafa
sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salli wa sallim daiman ala Muhammad iman ala Muhammad wal ali wal ashab iman qad wada wal ali wal ashab iman qad wada salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada ayo dulur padha ngajiyo ben supaya urip tansah narimo mula ayo dulur padha ngajiyo ben supaya urip tansah narimo kanthi rasa ikhlas ninggalake perkara kang dosa salli wa sallim daiman abada salli wa sallim daiman abada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik salli wa sallim daiman abada salli wa sallim daiman abada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wa ala
قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني وعبت يدي ردا العالمين الله الله يا ويل الجود uripe ayem romong saman tunungi rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah سلام عليك Allah يا رفيع شاني adbat sayyidi Allah kelawan kanca tulur lan tangga kang bodho rukun aja taksiya iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah ya Rafi'an syadi wa Allah يا ويل الجود ya Rabbi Allahumma shalli ala Muhammad. اللهم صل عليه Nek jenengan kepengin tambah mahabbah kali Kanjeng Nabi niku sing diwaos adalah simtuduror. Tapi menawi kepengin ngertos sejarah Kanjeng Nabi sing diwaos adalah Al-Barzanji. Niku bahas tentang nasabe Kanjeng Nabi. Bahas rios dari teng wetengan, teng kandungan ngantos sedane kapundhute Kanjeng Nabi. Kapundhute Kanjeng Nabi niku ninggalaken sahabat kathah. Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti ngendika, sahabat ingkang ditilar Kanjeng Nabi nalika kapundhute Nabi kurang lebih 124.000 sahabat. Dari berbagai kalangan, berbagai kelas. Otomatis kelas Nuaiman karo kelas Sayyidina Abu Bakar otomatis kelasnya beda. Lare-lare sing berjumpa Kanjeng Nabi otomatis niku nggih sahabat tapi tetap kelasnya berbeda kali kelas Sayyidah Khadijah, kali kelas Sayyidina Ali, kali kelas Sayyidina Umar Utsman Abu Bakar. Niku ada 12 golongan sahabat. Totale adalah 124.000 sahabat yang ditilar kapundhut ditilar pejah Kanjeng Nabi. Niku. Terus kenapa sahabat kalau kangen Kanjeng Nabi, kenapa orang gawe lahir Kanjeng Nabi diperingati? Lahir Kanjeng Nabi kita peringati acara muludan, piyayi ingkang diperingati lahiripun secara umum serentak naming 3. Naming pinten? 3. Lintune lainnya adalah hari kapundhute asmanipun Khol. Kholipun Mbak Gusdur, Khol Mbah Hasyim Asy'ari, Khol Pangeran Dipo Negoro,
khol, Mbah Subakir dan sebagainya, khol. Niku kapundhute. Tapi menawi hari lahir milad niku diperingati hari lahirnya naming 3. Setunggal rolas Rabiul Awal. Niku nek teng desa-desa Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah. Dinane Isnin rolas Maulud tahun. Berarti wong desa kabeh niki. Atas kula nggih. Nggih wong niku diwulang kaya niku teng desa-desa kados kula niku sami. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah. Dinane Isnin rolas Maulud tahun. Ingkang ibu asmane Siti Aisyah. Siti Aisyah seru salah nang arep dewek. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah niku. Niku Bu. Oh nggih. 1 rolas Rabiul Awal. Tahun terkenal le tahun gajah. Nomor kali tanggal 20 Desember. Yang diperingati oleh dulur kulon jenengan, tangga kulon jenengan, rolas Desember acara Natal, kelahiran. Si nomor 3 tanggal 21 April. Wong desa kan ngoten niku, Ngapril. Tanggal nomor 3 21 April. Nek kula 17 April. Mau menawi wonten promosi. Sinten 21 April Bu? Raden Ajeng Kartini, pahlawan emansipasi wanita. Niku nggih barokah wontene Kanjeng Nabi, wong wadon dadi mulia dibela kali Kanjeng Nabi. Al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Wong wadon adalah tiang-tiang negara, nek apik nek wong wadone maka jejeg negarane, tapi nek rusak tiange tegese tiang wong wadone ya remuk negarane. Kok saged karena calon-calon pemimpin masa depan asale saking niki, pabrik-pabrike niki. Lho nggih Bu, calon pemimpin masa depan asale saking pundi? Saking lare-lare. Lare-lare niku saking pundi pabrike, produk niku lare, pabrike sinten? Ibu-ibu. Mula niku lho dingentikani kali kiai nang kepengin duwe anak sing soleh-solihah, dudu perkara anake diteng pundi-pundi niku mangke, tapi paling utama adalah dimulai dari memilih calon ibune. Berarti calon biung bocah. Calon biung bocah. Nggih. Mulane nganti dawuh Kanjeng Nabi napa? Arba'un min sa'adatil mar'i. Ada 4 kriteria untuk menuju bahagia masyarakat Bandungan. 4 niki nopo? Nomor 1 adalah memilih calon istri. Antakuna zaujatuhu solihatan. Bapak-bapak kon duwe bojo sing ayu, ibu-ibu kon duwe garwa sing bagus. Mulane bapak-bapak mumpung ngisi padha urip ning Bandungan, kira-kira bojone ora patek ayu, monggo ganti. Mangkirin niki dereng rampung, ampun diketrok, ampun dipedhot. Wong wadon sing ayu pripun, wong lanang sing ganteng pripun, sing bagus pripun. Lah nek ibune mung wong wadon ora ayu jare kon ganti. Mangkirin wong wadon ayu niku patokane napa sing kula maksud lho niki. Wong wadon ayu niku patokane napa? Lah nek patokane wajah niki yo ayu-ayu. Dandan pengesan. Niku ibu-ibu tindak mereka ya dandan ayu cantik mempesona, aduhai aselole. Ibune dume ketemu sinten? Mboten ketemu Pak Lurah ngoten nggih. Niki dene mung ayu pathokane wajah mangke riyin. Sak dalan, sak toko, sak pasar pirang-pirang wong ayu. Musike wonten make up, skincare, blush on. Sing mripat niku rada biru, softland. Mbake nganggo softland malah kliru softtek niku. Lah wong wis mbun tuwa mun rada nggih pikun. Napa Mbah? Anu sing nggo mripat.
Apa ya wau putuku ngomong soft iku lho. Soft line keliru. Niku nggih skincare malah keliru tuku fresh care. Niku, dadi wong wadon ayu niku yo ngapunten. Wajah saged didamel. Nggih, diapi-apik sae saged. Tapi ngapunten dawuh Kanjeng Nabi wong wadon sing ayu niku pripun? Dawuh Allah wong wadon sing ayu niku pripun? Fasalihatu qanitatun hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu niku setunggal wong wadon sing pripun mempengibadahe lara sing bekti karo bojone nek wis duwe bojo lan nek urung duwe bojo ya aja mbekteni bojone tanggane. Sing nomor 3 wong wadon sing ayu pripun? Siji mempengibadah loro bekti karo bojo, tresna karo keluarga. Nomor 3 ngrekso napa aurate, agengipun kemaluane. Lah nek cara dawuh Kanjeng Nabi, wong wadon sing mesti mlebet swarga niku resepe sekawan. Siji salat khamsaha, 5 wektune kecekel apik, pun duhuran mangke pun ngasaran magrib 5 wektune sae. Nomor kalih puasa Ramadan ana utang yo wong wadon kan kadang kala kepengin full mboten saged. Kenapa lampu merah? Lah nek bapak-bapak saged full, ibu-ibu mboten saged. Dilolos lagi semangat jam 3 sore, tamune teko. Niku, mulane yo ana utang-utang yo disaur dibayar nggih, dikodhok nggih. Sing nomor 3 wa ta'at zaujaha, taat karo kakung. Sing mesti kalau tidak melanggar syariat wajib taat. Kejaba melanggar syariat. Misalnya bapak-bapak ngendika, "Bu, dadi wong wadon sing taat karo bojo lanang, aku kan bojomu." Karepmu Mas, kowe kudu taat karo aku. Karepe Mas, aku ngelih kayak ngana nyolong pitike tanggane. Karena nyolong baru ndak wajib taat. Tapi selama aturan tidak melanggar syariat, istri wajib taat karo kamu. Wis dadi bojone, mulane kudu taat apa sing dadi mestine. Nomor 3, nomor kawan fa'afidhat farjaha, fa'afidhat ngerso sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekas nopo mangke ibune kondur dipatosi bekakase dewek-dewek. Dan ojo diler sak enggon-enggon, ojo disileh-silehno, apa meneh disewak-sewakno. Ngoten nggih. Gini dawuh Kanjeng Nabi. Wong wadon kok salat 5 wektune apik, puasa Ramadane sae. Nomor 3 karo kakunge taat bekti. Nomor sekawan njogo ngrekso minimal aurate, agengipun kehormatane. Wong wadon ngaten niku angsal ridane bojo, angsal ridane pangeran, mati pejah sewaya-waya mlebet swarga lewat pintu mana saja. Allahumma setunggal antakuna zaujatuhu solihatan. Berarti diawali dari babon. Babon nggih, babon. Ayam wadon ra jenenge babon. Angrem diangremi pirang-pirang dino netes mergane babone tumak nina. Tapi nek babone pecicilan. Akhire ndroke ya ora sida netes, inggih sami wong wadon niku adalah babon. Babon niku sing netasaken calon-calon pitik cara lare-lare, calon-calon pemimpin masa depan. Allahumma. Nomor 2, auladuhu abroron. Resep bagian nomor kalih adalah anak-anak sing soleh solihah. Otomatis diawali dulu kali wong tua sakloron. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Bagus anak kayang apa ora ado saka wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake kacang ora ninggal lanjaran, ora ado saka wong tuane. Sing nomor 3 hulata uhus solihin,
perkumpulane cara bahasa sing rada gaul yo circle, besti. Nah, bestine tiang-tiang sing soleh solihah. Dilala ibune kumpul karo ahli pangaosan, yo ketularan seneng ngaos, seneng yasin tahlil derek atau derek toriko, yo derek ngeten niku penting. Sing nomor sekawan wa ayyakuna rizquhu fi baladihi pun pada matos rezeki nek saged nong negarane dhewe. Kula mboten moyok mboten maido sing sami kerja teng Taiwan Hong Kong mboten, tapi kan niki dawuh Kanjeng Nabi usahakan le matos rezeki nong negarane dhewe. Tegese wonten napa-napa dados gampile kondur. Nemoni ibu, nemoni bapak, kadang-kadang ngapunten atuh kana-kana parane begitu wong tua itu, sedangkan bahasa agama adalah watazhizul mayyit, menyegerakan ngurmati jenazah. Dadi nek ana tiyang pejah wonten Bandungan cepet-cepet 4 perkara, dimandikan, dikafankan, disolatkan, dikuburkan. Niku lebih cepat lebih baik. Enggal. Tapi kan kendalanya teng desa-desa niku adalah Pak Lurah kadang-kadang tertabrak oleh adat. Apa kalimatnya? Mangkerin, ojo dikuburin. Anak-anak do urung kumpul. Akhirnya diperlama, mempersuwe-suwekan. Lagi memperlambat prosesi pemakaman. Sing kudune dikubur jam 09.00 enjing molor beduk urung tugi-tugi molor tekan jam kali melas. Melas. Lah pertanyaannya adalah ngopo to datang dengan anak-anak ini kuadreng kekeh. Ojo dikubur saya kepengen melihat wajah orang tua saya yang terakhir kalinya. Wong sakit matur. Lah wingi zaman ibu mumri yang kowe no ngendi. Zaman bapak mumri yang kowe nyang ngendi. Nggih po nggih. Mula usahakan dadi paling boten ora duit lah tapi menawi teng satu negara atau satu pulau atau satu kabupaten paribasan becak saged kondur teng kampung. Maksudnya ngoten. Rezeki kecekel pinten isi saged kepanggi garwa, kepanggi putra, kepanggi keluarga. Niku dhewe Kanjeng Nabi rizquhu fi baladihi pon pada patos rezeki nek saged nong negarane dhewe. Syukur-syukur nong kabupatene dhewe, syukur-syukur nong sekitaran Bandungan. Allahumma mulane ditungakaken Bandungan sang saya makmur, tiang-tiang saini matos kerja diparingi kepenak gampang. Mulane diparingi subur, makmur, berkah wilujeng selamat wonten Bandungan wonten Magelang umumipun. Amin Allahumma ya robbal niki. Sahabat ndak perlu mulutan, boten perlu. Kenapa? Rindune ana tambane. Rindune ana obate. Kangen karo Kanjeng Nabi sowan Nabi. Sing mesti nalikane salat kali nalikane ngaos. Sing mesti jeng Nabi milik umum nalikane salat kali nalikane ngaos. Soalnya menawi jeng Nabi kondur teng dalem sahabat ndak berani sowan. Kenapa? Itu sudah milik waktunya keluarga. Sahabat ndak berani sowan. Jeng Nabi untuk istirahat, untuk dolan karo putu Sayyidina Hasan Husain, untuk dolanan karo putu-putu, dolanan utawa gojek, guyon, kali karo, intine untuk keluarga. Tapi menawi jeng Nabi pun medal saking dalam, badhe sholat, badhe ngaos, maka jeng Nabi sudah milik umum. Niku. Jadi sahabat niku mboten sembarangan kepengin sowan. Kalau sudah larut malam waktu istirahat mungkin pun tidak berani sowan. Tapi kalau jeng Nabi medal, waya ngaos, waya sholat, maka jeng Nabi milik umum. Sowan Kanjeng Nabi nalikane sholat, nalikane ngaos, nalikane jeng Nabi medal lenggahan. Niku. Badhe duwe pertanyaan nopo? Ajukan kepada Kanjeng Nabi. Duwe kasus nopo? Pertanyakan kepada Kanjeng Nabi. Ditambane wonten. Lah masyarakat Bandungan rindu karo Kanjeng Nabi adohe wektu 1400 tahun yang lalu. Adohe tempat Magelang Mekah Medina adohe pol-polan ngulon ngliwati Cilacap. Bilang nggih, ngliwati Cilacap, ngliwati ndi Jakarta munggah pol nganti mudhun dumugi Arab mriko. Nggih, Saudi mriko. Masyaallah. Ibu nggih, ngliwati segara, ngliwati gunung, ngliwati pulau pirang-pirang. Adoh 10 jam numpak pesawat. Lah niki adoh arep becak mriko.
Waduh pol-polan. Mula niki Bapak Ibu barokah wonten muludan sejarah niku lebih kepada Al-Barzanji. Syekh Ja'far Al-Barzanji kitab dijenengi Maulid Al-Barzanji. Cuma nang desa-desa terkenal ya berjanjen. Bapak-bapak nganti bingung. Ngendi Bu berjanjen? Ngendi Bu berjanjen? Ngendi Bu berjanjen? Ngono nggih. Lho kok nggawa tas gede-gede? Iki nggawa ada lemper. Snack nek wonten nggih. Nek wonten niku memang syaratnya mulutan sekawan. Siji kumpul-kumpul jenenge kumpul ya lebih saka siji. Nomor loro bacakan Quran. Nomor telu Al-Barzanji dibacakan perjalanan Kanjeng Nabi, nasab-nasab Kanjeng Nabi, mengenal Kanjeng Nabi. Cuma karena mboten ngertos artine wong maca berjanji malandaran dibaca mantra. Lah iya sing maca ya ora mudeng, sing nyauti ya ora mudeng. Allah ya mbok apa ndarani mantra itu kan sejarah Kanjeng Nabi lahir diceritakan. Nomor sekawan niki, nomor sekawan adalah niki yo rada penting. Nomor sekawan ono panganane. Wonten apa mboten niki Bu? Wonten. Nek mboten nggih beto piyambak, piyambak niku tumbas mriku nggih. Dilarisi bakule ben barokah Maulid menika. Allahumma nggih. Nggih Bu nggih. Insyaallah niki sahabat ndak perlu mulutan. Kenapa? Kangen niku wonten tambane, rindune wonten obate. Masyarakat Bandung ndak ada tambahan tegese wajah Kanjeng Nabi ndak pernah kita lihat. Bingung ketemu, pengen ketemu Nabi, ndak ada carane. Sing wonten membaca perjalanan Nabi, mengenang Kanjeng Nabi, fotone Kanjeng Nabi ndak mboten wonten. Gambare mboten wonten, TikToke napa malih. YouTube mboten wonten, pripun? Lah menawi jenengan Bandungan kangen kali gula, ini kali gula. Niku obatnya wonten. Paling mboten banner-banner wonten. Oh, kayak udin wae. Yang bocah gede dhuwur ngene. Iki bocahnya katon wujude, dadi gampil. Tapi menawi masyarakat Bandungan rindu kali Kanjeng Nabi, mboten wonten obate. Maksude fotone ndak ada. Patunge napa malih sangsaya haram dibikin patung. Kemudian napa malih? Karikatur, model kartun, penistaan namanya. Sekalipun ibune nate mimpi kepanggih Nabi, jenengan tidak boleh untuk menggambarkan mereka ulang wajah kaya ngapa Kanjeng Nabi. Jal kaya ngapa dilukis wajah Nabi tidak boleh. Sekalipun nate mimpi ketemu Kanjeng Nabi, tidak boleh menggambarkan ulang, tidak boleh. Pripun sobi? Pripun? Maka caranya pun adalah damel patok-patok. Saben tahun mauludan, Isra Mi'raj, nuzulul Quran. Niku mawon Allah juga senang damel simbol-simbol patok-patok. Kersane umat selanjutnya tidak melupakan sejarah itu. Contohnya ibune saking Magelang tindak mengkamuntinang lampai haji sing mesti tidak meninggalkan salah satunya adalah rupane wukuf ting Arafah. Nang kono ngopo? Tilik Jabal Rahmah. Wonten rupane muteri Ka'bah, tawaf, tengriku wonten Hajar Aswad. Tengriku wonten telapak kaki Nabi Ibrahim. Allah mboten ngecalaken. Naminipun apa? Maqam Ibrahim. Wonten taman bermain Nabi Ismail waktu itu waktu kecil. Asmanipun Hijir Ismail. Allah mengabadikan niku. Lajeng lampahi napa malih sa'i kelingan Siti Hajar bolak-balik Sofa Marwah. Allah mawon damel agar umat selanjutnya tidak melupakan sejarah. Lah nek masyarakat Bandungan mung saton sepisan bemboten didamel, maka acara seneng karo Kanjeng Nabi ketilep, ketelingsut akan hilang gara-gara hiburan-hiburan TikTok. Buka TikTok, sing metu mboten sholawat Nabi mboten, metune statue. Metune. Maka rindune karo Kanjeng Nabi ketilep, bahkan hilang gara-gara hiburan-hiburan yang lain. Mulane tiyang Mesir dawuh kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladatir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kebaikan ing dalam Islam piyayi Magelang dadi kenal salat, barokah salat menghambakan diri, barokah salat dadi guyub rukun, orang betang-betangna, ora dume bupati. Bupati lah menawi rawuhe kantun ya tetep teng wingking. Walaupun tukang becak lah menawi sholat kotakane gasik yo teng ajeng so paling depan tidak beda-beda derajat pangkat sholat niku.
Bahasane sami, ora tume piyayi Magelang salate cara Magelangan. Ora tume wong Cilacap sembayange cara Cilacapan. Dan nek sembayang cara Cilacapan nganggo bahasa Cilacap, takbir bahasa Cilacap. Allah gede banget yakin sumpah. Ndak. Sami, orang beda-bedana derajat tangkan dada. Mulane barokah wonten Kanjeng Nabi dihapus yang namanya sistem kasta. Brahmana, Kesatria, Waisya, ngandhap Sudra. Barokah wonten Kanjeng Nabi niku wong wadon dadi mulia. Wau kula aturaken jaman biyen mboten jahiliyah mboten. Anak wadon bunuh, anak wadon kubur pendem urip. Dianggap ndak punya prospek ke depan anak wadon niku beda menawi anak lanang. Nang besok nyekel pasar, nang besok dadi wong hebat, nang dadi pemimpin, nang dadi penyair handal niku wong lanang. Anak wadon dianggap punya aib mulane zaman jahiliyah bunuh. Tapi barokah wonten Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utami makarimal akhlak. Akhlak tandosi wong wadon tetap diregani, bahkan mulia sampai dikatakan almar'atu imadul bilad. Perempuan adalah cagak negara. Kenapa? Ibu yang melahirkan calon presiden, ibu yang melahirkan calon menteri, ibu yang melahirkan calon kiai besar, barokah biyung, barokah ibu. Niku gara-gara nopo? Wonten Kanjeng Nabi. Lho niki Bu. Kalau mboten wonten Kanjeng Nabi maka tidak ada hijrah. Kalau tidak ada hijrah maka teng Magelang ya ora kenal Islam. Laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi, nek mboten wonten Kanjeng Nabi, mboten wonten hijrah. Tidak ada pelebaran Islam sampai ke Nusantara. Tidak ada dzurriyyah Nabi sampai ke tanah Jawa. Tidak ada kiai-kiai pewaris Nabi sampai ke tanah Jawa. Niki sedaya gara-gara perluasan hijrah Kanjeng Nabi. Kita bisa merasakan indahnya Islam. Gotong royong, tolong tino, longan saling menghormati ki barokahe wonten Kanjeng Nabi. Mula napa salah kita menawi seneng wonten Kanjeng Nabi mboten. Dawe Quran, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Kon seneng supaya bangga, supaya bunga, bersukacita. Le seneng aja nggo dewek. Aja nggo sapa? Aja nggo dewek. Lah wong cilik kol-kole kan nyelekok. Nek seneng aja nggo dewek. Ojo nggo dhewe. Nek seneng aja nggo dhewe tapi dikeluarkan. Nek seneng kabeh kudu ngerti tahadus bi nikmah iki lho nikmate Allah loro napa? Fadlullah ngilmune Allah. Nomor kalih rahmatullah. Napa rahmatullah? Ibnu Abbas nafsirkan lahiripun wiyosipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ulun jenengan ampun kaget nek wonten daerah menawi wulan Mulut mengadakan acara Maulidan niku ramene ngungkuli Idul Fitri. Nggih. Niku wonten. Mulane ampun kaget. Kenapa? Betapa menghormati Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi. Lagi putrane ulang tahun beda damel selamatan. Putrane ulang tahun damel selamatan wonten ki biasa Kanjeng Nabi. Lahiripun Kanjeng Nabi. Ngaten nggih Bu nggih. Kenapa kita damel mulutan kok sahabat boten? Sahabat boten perlu. Kenapa? Bingung napa-napa langsung tanglet Nabi. Kangen karo Kanjeng Nabi, nemoni Kanjeng Nabi dadi tambane akeh, tambane kathah. Tapi menawi Magelang, Bandungan rindu karo Kanjeng Nabi, tambane mboten wonten. Mergane gambare mboten wonten. Aduh jarak, aduh waktune luar biasa, maka diadakan acara Maulid menika dalam rangka mahabbah, ngetingalaken seneng. Man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge bangga atas kelahiranku maka diparingi syafaat ing benjang dinten kiamat. Amin Allahumma. Niki barokah mahabbah kalian Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarang-sarang monggo. أشرق البدر علينا فاكتفت منه البدور مثل حسنك ما Ya Nabi salam alaika ya Rasul
anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta sunduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Ya Habibi ya Muhammad ya Arusal ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah Muhammad. Lah kula matur karena lare-lare Bandungan adalah calon pemimpin masa depan, mula tugasi ibu rong perkara wa alaihi ta'limihi wa ta'dibi. Diulang perkara agama, salat, Quran, halal haram. Nomor 3, nomor 2 adalah wa ta'dibi, unggah-ungguh. Dan niki lagi musim demo dibenarkan, demo dibolehkan karena itu terdapat dalam undang-undang. Yang tidak diperbolehkan adalah tumindak anarkis. Lah sing biasane anarkis niku mboten pendemone, malah bocah cilik-cilik sing dadi korban, kon gawani watu, kon gawani pring, kon gawani apa sing ora. Niku mulane kathah kala wingi lare-lare kecekel, ibune diundang, wong tuane diundang teng kantor bupati, disidang, diomong, dikandani. Mereka yang bocah orang ngerti apa-apa. Nggih Bu nggih, bocah orang ngerti apa-apa. Wong jenenge bocah. Nyake 5.000 melu demo ya, kepenak ini ku. Anggone mbujuk rayu bocah-bocah. Nyake engko 20 bakso, mangkat ya. Niku kadang kala di napa panas-panasi kali tiang sing boten tanggung jawab. Demo boleh, wong niki negara demokrasi silakan. Yang tidak dibenarkan adalah merusak fasilitas umum, bakar ini itu, merusak ini itu yang tidak diperbolehkan. Nek demo salah-salah mawon asal tertib, mboten napa-napa niku aspirasi masyarakat, mboten napa-napa. Demokrasi lho niki, demo niku. Tapi yang tidak diperbolehkan saya amatur malih adalah tentang merusak fasilitas umum. Itu tidak dibenarkan. Sampai adanya korban jiwa itu tidak dibenarkan. Mulane niki, monggo silakan demo. Mengaspirasi masyarakat silakan. Ning tertib, aman, nyaman, damai. Tur malih kula matur lare-lare jenengan dijagani. Lare-lare anak-anak kita kadang kala mudah dihasut, mudah dibujuk rayu, monggo dikandani sing apik, sing bagus karena mereka nu bocah lugu, orang ngerti nopo-nopo, ngertine rame, gelut melu gelut, perang melu perang, ngantem melu ngantem ning orang ngerti sebab akibate. Mulane monggo Bu, kita jadikan Magelang ingkang adem, ingkang ayem, ingkang tentrem karena sampun kula aturaken wau pengen jejeg negara setunggal nganggo ilmune ulama.
Nomor kali adile pamangku kuwasa. Nomor 3 wong kang sugih kersa lumo, zakat dan sebagainya. Sing nomor sekawan wong kang fakir ahli ndonga. Artinya semua kita sama-sama berperan penting. Tentara, polisi, masyarakat, tokoh agama, kiai berperan sama-sama pentingnya menuju Magelang ingkang adem, ayem, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma. Mula monggo sareng kita Fatihah, kita kirimkan datang Magelang umumipun untuk Indonesia. Dan penggede ingkang saged momong masyarakat, masyarakat ingkang saged bersatu menuju kebagusan Indonesia. Polisi, tentara kita doakan menjaga NKRI sangsaya adem, ayam, tentrem, berkah lan kuat tur sabar. Nggih Bu nggih? Kita ndonga teng Allah untuk kita hadiahkan Fatihah untuk umum khususnya Magelang umumipun Indonesia. Al-Fatihah.